Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Falamma jaa Sulaimana qala atumiddunani bimal fama atani Allahu khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Wa inni dawe Bilqis wa inni lan sak temne ingsun. Ingsun mursilatun iku wong sing ngirimno ilahi maring Sulaiman wa junudi. Tak kirimi bihadiyatin kelawan siji hadiah, siji persembahan. Fana ziratun mongko te kita wong sing ngenteni, sing menunggu bima kelawan apa. Yarji'u kang balik sapa al mursaluna pira-pira wong sing diutus. Dados Bilqis dereng Islam, ketika kan Islam ngetes Sulaiman dikirimi hadiah. Terus engko ndelok reaksine Sulaiman. Min qabulil hadiyati sangka nampa hadiah ora diha utawa nolak hadiah. Logikane Bilqis ingkana lamun ana Sulaiman iku malikan iku raja, qabilah mongko nampa sapa Sulaiman ha ing hadiah. Aw nabiyan to panjen Sulaiman iku nabi lam yakbalha mongko ora nampa sapa Sulaiman ha ing hadiah. Jadi cara Bilqis iku nak Sulaiman raja dikei hadiah gelem, nak nabi ora gelem. Ora usah dikiasno kiai saiki malah lara kabeh. Wis meneng ae. Soale ngene iki ilmu ngene iki barno ora wis. Terus niki perlu kula terangno. Mulane bener teori usul fikih. Kabeh syariate Nabi sing kembar namung menyangkut tauhid. Nggih menyangkut napa? Tauhid. Liyane niku boten kembar. Bangsa ngene iki atok ora kembar, paham nggih? Bangsa ngene iki atok boten napa? Kembar. Wong ukuran Nabi kok nak dikirimi hadiah nolak. Kiai saiki kelaparan kabeh ngur-ngur. Aw nabiyan lam yakbal. Napa aw nabiyan lam yakbal. Dados ngenten nggih menyangkut hadiah. Mboten jan kula niati kula terangno ilmu usul fikih. Dados teng usul fikih niku wonten kaidah apakah syariat sebelum Nabi Muhammad iku ya syariatun lana apa ndak? Kula balen malih, apakah syariat sebelum Nabi Muhammad itu syariat kepada kita atau tidak? Selama ada yang bilang iya, kecuali ada bukti dimansukh. Tapi pilihan pertama iya, kecuali ada bukti dinasah. Dinasah itu dibatalkan atau diperbarui oleh syariat Kanjeng Nabi Muhammad. Ada yang berpendapat tidak, kecuali yang ditetapkan. Ya, jadi maknanya podo. Tetapi nak cara ulama niku beda. Beda. Sampeyan saiki tak bedhei. Rata-rata kewan itu halal sik kecuali sing diharam, napa haram sik kecuali sing dihalalno. Ndak sampeyan jawab. Pilihan awalnya lho, halal dulu kecuali yang diharamkan, apa haram dulu kecuali yang dihalalkan? Halal dulu. Kalau siap halal dulu berarti jumlah halal lebih banyak. Paham ya? Jadi kalau kowe Mustafa pertama darane wong apik atau ngelek. Nak darane wong apik berarti sisi keapian lebih menonjol. Nah, kecuali kok terbukti elek. Tapi nak wong wis raine elek kabeh, iki elek kecuali kok terbukti apik. Ngono nak cara usul fikih jlimet itu dipikir. Wong nganggur, wong pinter ora roh, pokoke ngono ku dipikir. Kemungkinane ya loro ya ora pinter ya nganggur. Wong sak ora gubernur BI ora mikir ngono, paham. Nah, menurut saya standar pertama itu muqtadul hal. Ini ruhono ya. Standar pertama itu muqtadul hal. Misalnya gini, kawin dengan saudara itu haram apa halal? Haram apa rasa? Ora sah, ora terima haram mboten sah. Haram itu sak ngisore rasa, paling parah itu rasa. Tapi ada kondisi yang harus kawin dulur, misalnya anaknya Nabi Adam. Ketika wong liya golek ning ndi? Oke, ora tau mikir tok ngono. Nah iso ya sing beda tenan, tapi filsafate wong kawin kudu beda.
Akhirnya dadi kasus nganti saiki la yaumil kiamat. Nabi Adam itu duwe anak, jarene cerita sing ayu jenenge Iklimah. Sing elek iku Labuda. Aku ora ora raine pokoke critane ngono. Pokoke sing ayu jare Iklimah, sing elek. Sing lanang iku Qabil ambek Habil. Senajan to dulur tapi kudu ketok beda. Ngene iku Iklimah niku lahire teng swarga. Bareng Qabil. Qabil lahire teng swarga bareng sinten? Iklimah. Labuda ambek Habil niku lahir teng senajan to dulur ben ketok beda sing lahir ning donya dirabekno mbek sing lahir swarga. Tapi akhirnya kan celek entuk cahayu. Habil ora pati ganteng, entuk cahayu Iklimah. Labuda iku elek entuk Qabil. Qabil gak terima. Aku cah ganteng lahir ning swarga entuk celek lahiran. Iki pangeran. Ya mau tetep kudu beda, coba pepeh dulur sak beda ya ono bedane sithik, perkarane beda napa? Tempat napa lae. Iku pangeran, angger di syariat itu mesti ono padanane. Tapi gak iso dihindari pas iku kudu rabi dulur, nggih kudu rabi napa? Akhirnya Qabil protes masyhur. Protes pas protes be pangeran, protes Nabi Adam dianggap gak adil. Aku curi, malah kena sing ganteng kudu rabi, rada elek, sing elek kudu rada. Tangan-tangan niku jare Qabil gak adil, wong cah ganteng kok entuk. Cek. Nah cara pangeran ya adil. Cara unsur gen ya adil. Mergo umpama cah elek iku rabi elek, misale ireng keriting, rabi ireng tambah elek anake. Engko ora putu, nyuwun sewu wis koyo kethek tenan mergo. Mulane cara kula wong elek entuk elek, nek iso endo wae. Anggap ae takzim ning anak, paham nggih? Anggap ae takzim ning kok ireng mbek ireng, keriting mbek keriting terus kuadrat keriting. Pesek endek elek kata wis sakake anak. Dadi umpama kok nuruti nafsune Qabil elek entuk elek, mungkin era saiki wis eleke double kuadrat wis raine malah koyo kombinasi dua napa elek wae. Alhasil lanak ngono syariate Nabi iku ya didelok-delok kaya Nabi Sulaiman rabi kabare niku 1000. Dawud 100, padahal Sulaiman sak dhuwure 1000. Wakila iku cek 300. Kisaran kila iku bar 1000 medune cek 300. Nabi Dawud medun 100, Nabi Muhammad papat ya sing liyane Nabi papat saiki medun sitok napa sedorawani niku Yurawani ora payu ajane loro-loro sing wani lah ora mesti entuk cukup manekno tok ae. Nah cara usul fikih ngoten nggih, syariat Nabi sebelum Nabi Muhammad asal tidak menyangkut tauhid. Saya ulang lagi, asal tidak menyangkut tauhid. Niku beda-beda. Memang dari awal mustaqillah. Nah cara ulama dari awal niku mustaqil. Ini ku berdiri nopo, berdiri sendiri. Mergo kaitane mbek muqtadul hal. Kula baleni malih, kaitane mbek muqtadul hal. Kaya kawin mbek dulur. Wis gelem ra gelem Nabi Adam ku ngawekno anake dia mbek nopo? Ambek nopo? Ambek dulur. Wis macam-macam. Saiki terus ana syariat hadiah. Riyen ukuran Nabi ku nek gak nampa hadiah. Lah saiki mbok gawe ukuran repot. Wong Nabi Muhammad ku nampa-nampa. Ora sekedar kiai Nabi Muhammad ku nampa hadiah. Masyhur sampe nak maca dibak berjanji sebagian antara kan wayar kabul ba'ira wal farosa wal baghlata ba'dul muluki ilaihi iku raja Mesir dikon Islam ra gelem tapi ngirim napa hadiah dan hadiahnya juga dipakai Kanjeng Nabi termasuk zaman itu hadiah perempuan riyen bentuk penghormatan tertinggi ku nak ngirimno hadiah perempuan paham wis ora mau gulot tok mboten riyen saiki wis ora maju santri saiki mok sowan nggo gula 2 kilo mbek dhuwit 50.000 iku wis ketinggalan di Raden Mesir riyen niku raja Mesir kan Islam mboten purun ngirimi hadiah niku emas-emasan kuda terbaik termasuk menyertakan Maria ngene apa Maria mulane ulama darani Maria iku ora bojo mulane mergo hadiah sange raja napa Mesir mulane jare sinten Aqidatul Awam niku
Ya hakikate kok bojone Nabi tapi kok pertama iku mboten bojo. Mulane tengene Nabi Abdullah sebuti atahu Ibrahimu min Sariyah, mboten min zaujah tapi atahu Ibrahimu min Sariyah. Fa ummuhu Mariyatul Qibtiyah. Kenapa diarani Sariyah? Mergo Maria itu paket hadiah saking sinten? Mesir. Tentu setelah itu ya dinikahi Nabi terus tidak termasuk jadi ummahatil mukminin. Tapi cara Said Marzuki teng Aqidatul Awam nang istilah Maria itu atahu Ibrahimu min ana cuma ngapal Aqidatul Awam sing paham Sariyah opo ya ora ro. Ya Jawa ya ora ro, mene nak manani ra iso. Ono manani gondek, ora sing macam ora iso asline ra iso. Guruku tak takoki, "Mbah lah kok manani gondek?" Aku ya ora iso, Gus. Pokoke jare guruku ngono. Gondek opo ya ora ro. Mane jare Mbah Mun Kiai kula niku, Kiai Jawa tukang bodoni. Wong barange ra ono kok ono maknane. Omah-omah dhuwur unta sing dinggoni Sayyidah Aisyah niku bahasa Arabe haudat napa? Wong Jawa rak maknane sekedhuk. Wong ning Jawa ora ono kok terus maknane. Haudat itu maknane apa? Sekedhuk. Dadi ora duwe bahasa tapi duwe napa? Makna wong Jawa. Ya ora karep Sariyah kok bojone gondek. Lah gondek kok ya ora pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Nah. Mulane ghanimah, rekono nggih, ghanimah hadiah iku termasuk Kanjeng Nabi menasah syariat Nabi sebelumnya yang diantara ukurannya jadi Nabi itu kalau tidak menerima napa? Hadiah. Riyen ana syariat qala ya qaum ittabi'ul mursalin. Mursalin ku sapa? Ittabi'u man la yasalukum ajr. Yaiku wong sing ora tau njaluk upah. Era Nabi Musa serontok modern. Modern itu padha ikhlase padha engkeke, tapi engkeke Nabi ya apik. Iki rumono nek kepengin ikhlas tapi tetep untuk dhuwit, tak wari ilmune. Nggih ikhlas tapi tetep untuk napa dhuwit. Nabi Musa niku membunuh orang Kipti. Intine dicari mbek pasukan Firaun terus melayu. Melayu saking Mesir, melayu dugi napa? Madian, dugi napa? Dugi Madian, walhasil singkat cerita ketemu cawe wedok loro ayu melok ngantri ape ngombeni wedhus. Walhasil pokoke singkat cerita Nabi Musa iku sekti sono watu gede digrokak dadi banyu terus gak usah antri terus mulai. Mulai dua perempuan tadi cerita dua gadis cerita bapaknya nek ana wong top sekti nulung sehingga untuk banyu. Walhasil terus intine cerita faja'at yahdahuma tamsi alas tikhya qalas inna abi yad'u kaliya jizyaka ajrama saqaita lana. Terus dua putri beliau tadi metuki Nabi Musa supaya diaturi rawuh sebagai imbalan, tapi diaturi imbalan. Nabi Syuaib ya jujur diaturi daharan mewah macam-macam. Nabi Musa ini mboten purun. Ini apa? Nak jare putri ne ora jare Nabi Syuaib lho, jare putri ne ini liya jizyaka ajroma saqaita lana. Dari Nabi Musa, kunna ma'asyiral anbiya, kita ini nabi. Jadi pantangan mendapat hadiah atau penghormatan karena amal kita. Kita ini nabi, sekali ngamal nggih ikhlas. Pantangan menerima apa? Dari Nabi Syuaib. Mulai temenan Nabi. Aku yo nabi, pantangan dia niat tabatal. Nah, akhirnya ditompo. Paham lah ya. Sing repot saiki hadiah ditolak. Lho sing niat hadiah iki digo mulai tenan. Lah iku perkara. Jadi kudune adu ngono iku. Aku iku nabi, nang ngamal apik pantangan untuk napa? Hadiah. Jadi Nabi Syuaib, aku yo nabi, nek niat iku pantangan gak sido. Nah, dan saya tak bantu tak tulung maksudnya terus dipangan iku. Paham. Dikene antuk hadiah ka wong wis nyati. Aku iku pantangan ra nulung wong ape ngamal ra sido sebab piye lah pokoke niat-niati kok soal sak dadi-dadine lah niku wis dimodifikasi ngono wae. Masyhur niku terus aku iku nabi dadi nak ngamal pantangan untuk imbalan. Jadi Nabi Syuaib aku yo nabi pantangan nak niat apik gak sido. Terus niki mboten niku termasuk syariat yang tidak ke kita. Kalau syariat kita jelas nih wa yarkabul ba'ira wal farsa wal baghlata ba'dul muluki ilahi nabo. Nabi Muhammad kersa nabo hadiah. Tapi teng mriki syariat riyen nggih ukurane napa ingka namalikan qabilah au nabiyan lam yaqbal. Kalau dia
Raja maka nerima hadiah, kalau nabi tidak nerima, tapi itu selesai, syariat itu selesai. Dan kita sebagai kiai, sebagai ulama juga nganggep itu selesai. Paham ya? Bahaya itu kalau masih no. Fa'ar salat mongko ngutus sapa Bilqis khodaman ing pira-pira pembantu dukuron kang pira-pira lanang wa inatan pira-pira wedok. Alfan hale 1000 utawa alfan rupa 1000 bisa wiyati lan padha. 500 lanang 500 wedok. Wa khamsami labinatin. Lan 500 boto minat dhahabi sanging emas. Diriyen ora usum ana emas nganteng-nganteng gelang. Boto napa? Boto emas 500. Ngurian ra usum batangan mas cilik-cilik kados nang toko-toko mas ana mung sak menten batangan. Iku wae kowe ra duwe. Niku riyen sak boto napa? Padahal boto riyen mbek boto saiki gedhe boto. Riyen wah wis sugih tenan. Watajan lan kuluk mahkota. Tas maknane mahkota. Mukallalan kang den hias terus saiki bertatahkan bil jawahiri lan pira-pira inten. Wis pokoke sugih tenan. Terus hadiah itu lelaki 500, perempuan riyen niku hadiah mesti nyertakan perempuan niku. Pancen ngoten niku riyen niku jenenge hadiah mboten barang tok sak pelayane napa sak pelayan. Ini kados Nabi yang salah napa sinten Maria yang salah napa? Maria. Mulane atahu Ibrahim min Sariyah. Mboten zaujah ta napa? Sariyah. Fa ummuhu Mariyatul. Tapi tentu oleh Nabi akhirnya enggak dianggap Sariyah terus dinikahnya menjadi terhormat karena ya dijadikan zaujah. Wata janantuk kuluk utawa mahkota mukallalan kang den hias bil jawahiri lan pira-pira mutiara wa miskan lan misik wa ambar lan ambar nami menyan wa ghaira dalikal yani kabeh ma rasulin sertane utusan bi kitabin kelawan gawa tulisan ya pasti ana delegasi sing nggawa mandat tulisan fa asra mongko cepet-cepetan apa al hudud kewan hudud manuk hudud ila Sulaiman maring Sulaiman yukhbiruhu hale ngabari sapa Hudhud ing Sulaiman al-khabar al-khabar. Dadi asline Nabi Sulaiman ya ora pati makrifat. Pancen Hudhud iku terus miber nyelip pasukane Bilqis, terus cerita. Dadi Nabi Sulaiman akhirnya gaya kaya roh wong wis diceritani to. Diceritani apa? Nah cara kiai saiki sing amatir-amatir ngoten, duwe khadam jin. Mestine jin murahan kok gelem dadi khadam. Wis ana tamu gini teko sik, mbah, engko kowe ditamu raine ngene. Wah, bareng tamune teko, kiyaine koyo roh terus dianggep wali. Paham nggih? Macem-macem. Amatir niku. Nak sing muka sawatenan mboten ngoten niku, mboten. Niku kelas ringan niku. Kulo kenal kiai sing duwe khatam-khatam jin, tapi kelas ringan. Fa asra mongko kesusu mongko nyepetno sapa al-hudud apa al-hudud la Sulaiman al-salam yukhbiruhu al-khabar. Wis diceritani Sulaiman. Ya Nabi Allah Sulaiman Bilqis iku ngirim utusan sing ukurane nak jenengan napa dianggap malik, dianggap raja, nak ora napa dianggap nabi. Di antarane iku ngirimi 500 botol emas. Wis kuwi diceritani detail. Fa amara kamu perintah sapa Sulaiman antadriba utawa antudroba ento den gawe apa labinatu dhahabi pira-pira napa botol emas wal fiddati lan salaka. Wa antum sata lan ento den gelar apa labina min maudhi sange panggone Sulaiman ilatis atifarosio maring tumeka maring jarak 9 farsa. Po mau gawe 500 boto, saiki gawe boto, terus gawe pasang nganti kira-kira 9 kilo. Sang 50 boto apa 500 boto dimusuhi 9 apa? 9 kilo wis pokoke 9 kilo, 4 kilo setung dhewe pokoke sak dhuwure 500 wong digawe ratan, digawe napa? Digawe napa? Wa ayyabnu lan araf yen to wa ayyabnu bana yabni wa ayyabnu lan ayata bangun sapa pasukane Sulaiman haulahu ing seputarae dalan khaiton ing pager musyarrafan nazar. Dadi khaulahu sekeliling omahe Sulaiman khaiton pager musyarrafan kang den hiasi minadzab wal fiddah. Pokoke singkate cerita niku nak critane kiai-kiai kula maos piyambak teng kitab-kitab ngeten. Wau kan hadiah di antarane 500 botol. 500 botol saaki-aki cara didamel setengah kilo cukup mboten? Mboten cukup. 500 botol cara digoratan pinten? Wonten 4 meter persegi. 500 botol cara didamel ratan jalan raya. Wonten 20 meter persegi. Mboten enten kan? Lha iku kok nyaingi Sulaiman 9 kilo. Wis ngono jare Sulaiman sebagian cerita teng kitab-kitab niku.
Terus sing ning pinggir-pinggire iku golekno kewan-kewan kaya jaran sapi. Lah gedhokane iku kok boto emas. Gak ngenyek wong to. Sementara Bilqis karena nganggep boto emas iku barang berharga niku dihias. Cara saiki dibungkus, dihias apa. Mikir kan, oh ya Allah, boto ning kene emas iku dienggo gedhokan jaran ning kene apa? Di cara Sulaiman gak nabi yo termasuk melepuk tenan lho. Nabi sing darani melepuk rawani ngoten wong kok ngono. Wong kok gayane napa? Ya foto kok kon nganggo ratan ya. Umumnya disimpen ning lemari dihias kon damel napa? Ratan. Saiki wong saleh-saleh ku marat. So innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi Sulaiman yo sugih yo nabi yo gaya napa? Haiton musarrafan nadzab al fidda wa yu'ta ento den tekani sapa Sulaiman bi ahsani dawa bil barri kelawan kewan terbaike daratan wal bahri lan kewan terbaike laut ma'awla jini sertane pira-pira anak jin an yaminil midan saking ngisore utawa kanane area midan niku area wasimali lan sisi kirine area midan niku manane area medan tempur ya area tempur ini bahasa Arab lan saniki wong Indonesia muni medan tempur manane area. Cari cerita-cerita wong Arab itu bahasa Indonesia kata bahasa Arab musyarah mufakat bahasa Arabnya muwafaqah terus wong Jawa muni apa mufakat akhirnya salah kaprah Jawa-Jawa cung mangane ditoto sampun ya sampun bakdo sampun bakdo ya bakdo itu ya sampun bakda ya amma bakdo bakda itu sampun wis cung sampun bakdo sering sampun berarti ya sampun sekolah mending dijung tentang madrasah. Lah madrasah nak terjemah. Sekolah berarti nak diterjemah. Sekolah mending dijung ning sekolah. Dadi bahasa Arab ning Jawa iku sifat tenan. Oh. Sekolah mending di madrasah. Madrasah maknane apa? Sekolah. Saking an yaminil midan, saking sisi kanane midan. Midan ya medan wasimali. Fala maja mung semangsane teka sapa Rasul utusan hadiah iklan gawe hadiah wa ma'ahulan iku sertane Sulaiman wa ma'ahulan iku sertane Rasul atba uti pira-pira pengikuti Rasul teka Sulaiman ing Sulaiman kala dawuh sapa Sulaiman atumid dunani bima atumid dunani ana to ngekeki sira kabeh nek ingsun bima lan donya kowe kok ngekeki aku donya padha karo nguyai segoro ngono artinya aku kowe kok nambahi donya aku padha karo nguyai segoro emas kok mbok bungkus ngono rapi emas ning kene ora kanggo dienggo ratan ya pancen ngoten cerita-cerita kitab-kitab ageng emas kok mbok hormati koyo ngono mbok rias mbok macam-macam ning kene emas dienggo napa ratan dienggo gedhokan napa jaran fama atani ya Allah fama mongko te apa wae ata kang maringno ning ingsun sapa Allah minan nubuwati sing kenabian wal mulki lan kerajaan iku khairun wa apik mimma dibanding perkara ata kang teko utawa kang maringno sapa Allah kuming sira kabeh minat dunya sing itu bal antum bali uti sira kabeh biadiatikum lan hadiah sira kabeh tafrahuna seneng sira kabeh kowe ku lucu mek donya kok seneng mergo li fakhrikum krana bangga sira kabeh bisa khari fid dunya kelawan perhiasan semune donya dawuh Sulaiman irji ilaihi irji bali sira ilahi maring Bilqis sabalane bima kelan perkara ateta kang teko sira menal hadiah sing hadiah berarti nabi tenan mergo wis hadiah digawa mulih gak usah gawa rene wong aku wis sugih kok mbok kae falana tiyan nahum mongko bakal nekana ingsun ing kabeh bijunudin kelan pasukan laki balalahum dia kang ora ana tandingan ku maujud ela to kota tegese ora ana tandingan ku maujud lahum gede Bilqis sak balane biya kelan julud wis ke mulai kandhani Bilqis angger gak gelem iman tak kirimi pasukan sing mereka ndak mungkin nyaingi segamane mesti kalah ya wong gaya iku yo oleh Nabi Sulaiman yo gagah wong pede tenan kadani bosem, wes ora usah hadiah-hadiahan, tak tantang perang. Nak perang tak kirimi pasukan sing ora bakal tertanding. Walanu khrijan, lan bakal yekti ngetono ingsun ing Bilqis sabalane min sangking kerajaane, min baladim Sabak. Sangka negara Sabak. Iki Sabak tenan ora ana sapa wae. Min baladim Sabak. Sumya denarane apa Sabak bismi abi qabilah kan jeneng bapake qabilah napa kaum Sabak. Mun hatu kula mung Sabak tenan mboten ana sapa. Nggih Bilqis tenan mboten ratu bapa mun nang atur kekuasaan. Oh, ono Sulaiman jare sangka raja Nabi sinten Sulaiman. Ono sapa jare no?
terus Bilqis iku ratu. Kok ana wong nganggur nganti. Adillatan khaliina. Wae kula protes iku sito, ya mungkin, nak mungkine ya mungkin. Maksudnya mungkin salah ya. Ora kok terus mungkin bener gitu. Dadi mungkin salah tapi ora mungkin bener. Mergo Sulaiman iku identik ambek sing gawe Masjid Baitul Muqaddas. Kabeh sejarah sepakat sing bangun pertama Baitul Maqdis Nabi sinten? Sulaiman. Terus Nabi Sulaiman iku mangkon al-ardil muqaddasah, bumi sing sisihna Allah. Bumi sing sisihna Allah iku yo ciri khasnya nate tinggoni Nabi Musa, Nabi Harun. Jadi nak Sulaiman niku tinggoni Nabi Sulaiman berarti al-ardil muqaddasah. Ya berarti Masjid Aqsa ning Sulaiman ngono kira-kira paham ya perkarane sing bangun masjid sing dibangun Sulaiman jenenge Masjid Aqsa. Lah nek nak wani muni ngono ya berarti saraf tenan. Kalau balen yo nak cerita Nabi Sulaiman niku Sulaiman. Nggih, Ratu Boko niku napa? Bilqis, Sabak iku ana sapa? Bumi sing tinggoni Sulaiman niku jenenge bumi Al-Ardil Muqaddasah. Masjid sing dibangun Sulaiman niku jenenge Masjid Aqsa. Berarti Masjid Aqsa wonten temudi Sulaiman. Lan aku melok percaya iku ya berarti sarap. Kategori ini wis no. Ini serasa dibantah timbar. Tapi kudu dikomentari nek ana sing percaya repot. Kalau ini sering diceritani mbek tiang-tiang macam-macam, masuk jebule teng dunia maya iki ada. Kalau sering ditakoki tamu-tamu. Napa harus cerita iki? Duh maten. Muni ra leres kaya drengki, muni leres kok ora mungkin leres. Cuma logikane ngoten. Masyhur ning kalangan ahli tarikh, ya sing bangun Masjid Aqsa Nabi sinten? Sulaiman. Atau diwale sing Nabi Sulaiman niku wong sing gawe Masjid Aqsa. Kabeh ulama iku ijma' anak Masjid Aqsa niku teng Palestina. Dadi umpama iku tenan berarti Isra Mi'raj Nabi teng Sulaiman. Ora karo-karuan. Maksudnya pokoknya terusno dhewe lah. Hujahku terusno dhewe. Bang. Sama termasuk sing percaya ta ora anak Sulaiman? Mboten to? Alhamdulillah. Adillatan hale ino wahum hale utawi kabeh ya kabeh Bilqis sabalane iku sahiruna iku ino kabeh ilam yaktuni lam ora nekani sapa Bilqis sabalane ingsun muslimina hale Islam kabeh. Terus akan saya paksa mereka keluar dari kerajaannya kalau tidak mau Islam. Kados ngaji kula sore wau. Dadi wong iku kudu tegas. Baru kae tegas ku sing hak ketok, sing batil ketok. Lan jare Nabi Sulaiman, angger Bilqis ra gelem Islam, tak paksa keluar ke Sabak. Tak paksa secara hina, adillatan, ijek wahum sahir. Ilam ya'tuni napa muslimin. Kalau ndak mau napa Islam. Fala maroja ang semangsane balik ilaiha maring Bilqis sapa rasul utusan bil hadiah kelawan hadiah. Ternyata hadiah digawa umulah atau ditolak. Jalat mongko tumandang sapa Bilqis sari roha atau jalat gawe sapa Bilqis sari roha ing napa jenenge. Kula mak biasa bahasa Arab niku sing digo turu lho apa mesti niku. Ranjam. Sari roha ing ranjame Bilqis digawe dakhilah sapati abwabin. Ing jerone pintu sing ketujuh. Jadi kemana istanane itu ada 7 pintu, lah itu paling jero itu isine kamare. Wis terus didakok pintu terdalam cara saya. Dakhila qasri ning jero gedunge. Padahal wa qasruha te gedunge Bilqis dakhila sapati kusuren. Jadi duwe 7 lapis gedung. Paham ya? Lah gedung terdalam iku ana sarire napa Bilqis. Lah iku ijek ning gone pintu terdalam. Walah pokoke ambles lah kamane wis. Saking standar keamanannya lapis nopo 7. Jadi wong dhisik ya wis gaya, angger raja ya gaya, dhisik wis gaya. Ratu sinten Bilqis. Ana semua coba Bilqis ora ora KTP ini. Nggih-nggih nek maca saenake Bilqis, Balqis, Turmudi, Tirmidzi, ora ora jenenge kok dilale. Kiai mriki nek maca Tirmidzi ta Turmudi? Tirmidzi. Sing maca Turmudi ono. Ono akeh. Wah nasibe Imam Tirmidzi sakit Tirmidzi Turmudi.
Nak Asnawi diwaca Asnawi kok Isnawi nek mriki. Asnawi. Daerah Senori Isnawi waca. Nate pirang ana sing maca Isnawi? Kadang kita daerah Senori macane Isnawi. Nah, Ustukhri itu mriki, Istukhri apa Ustukhri? Istukhri. Istukhri gitu teng Magelang. Daerah kula Ustukhri. Ya macam-macam. Sakit jeneng-jeneng Arab, dilaleh ora malah jeneng. Mriki Balkis apa Bilqis? Sajane nguntungno Balkis mergo terus wis padha boko padha bae. Bilqis kan. Qabla ayatu di muslimin ono itu. Wa akhlaqat al-abwab wa ja'alat 'alaiha harasan. Lan ngunci sapa Bilqis al-abwaba ing pira-pira pintu. Wa ja'alat lan gawe sapa Bilqis alaiha ing atase abwab harasan ing pira-pira penjagaan. Wa tajahazatan siap-siap sapa Bilqis ilal masiri maring lumaku nyerang ila Sulaiman maring Sulaiman. Jadi dene yo siap-siap perang dene lah siap. Cuma dalam masa-masa siap dene menutup diri muga ape rembukan perang to. Linang guro ma yak muruh habi. Ini ku nun litang guro apa tak nggih. Litang guro supaya mikir sapa Bilqis mak ing perkara. Yak muruha kang merintahno sapa Sulaiman ha ing ikilah Bilqis di iklan ma. Jadi ya ngenteni reaksi lah cara bahasa saya. Fartahalat maka budalan sapa Bilqis fisna asyara alfin ing dalam pasukan 12.000. Ya, 12.000. Mau niku 12.000 den kila ma'akuli ulufun kasira. Napa fiha ma'akuli filen nggih kila nggih. Ma fisna asar alfilin nggih. Ing dalem Pak napa kok? Pak. Ing kelawan 12.000 pasukan kuda. Napa jenenge gajah? Kula ora biasa basa Jawa malah bingung nek men. Fartahalat fisna asar alfilin. Ma'akuli filin ulufun kasira. Kang setiap kuda iku ana ulufun kasira ila angqarubat min. Temeka ento parek sapa Bilqis ilahi maring. Niku kitab kula niku Qaf. Mboten niku Qaf niku. Mosok wonten sing fa nggih. Qaf. Qaf mawon iki kados mana-ana. Ono sing fa mosok. Oh iya. Kedap Lufatul Qailin. Malakin semua. Wonten semoco Qailin nggih, nama raja nggih. Padha ora roh KTP-ne kok mari kitab. Ngeten lho nggih Pak. Gitu. Kula niku meneliti kitab-kitab. Problem kitab dulu rono. Problem kitab dulu itu ndak ada master. Cara saiki ra ono samplet. Mboten enten apa? Nggih, ra ono sampel, ra ono samplet. Tiap satu kitab itu ditulis satu orang. Tiap satu kitab itu ditulis satu orang. Lah kok nek ape ngutip ya ditulis meneh. Mane kitab dhisik paling akeh wa fi nushatin kadza. Wa fi nushatin kadza. Lah nek kitab saiki ora angger master sitok yo. Sitok. Riyen boten mulane riyen kitab larang. Mergo tiap kitab itu ditulis beda-beda tiap. Dadi lah sarah iku wis milih salah sitok. Ya sarah iku wis milih salah sitok. Mulane sarah Ihya iku itkhafu kangelan nyari Ihya. Sampai dekne dituju naskah Ihya. Yo kadang-kadang kangelan. Mergo maknane iku bertentangan. Lah kitab sawi iki ngikuti misalnya sing makna failin. Failin iku dianggap jenis napa? Nama napa? Raja. Tapi ya mungkin kila ya mungkin. Dadi padha mungkin ya empung padha ora roe. Tapi ya milih salah sitok. Cuma kula niku rapati cocok ngoten. Mboten Quran mawon tafsire salah santen. Mboten nek tentang kitab-kitab ono sing kof jelas ono. Nggih. Sing fa mboten enten iki. Ngono tenan, sing fa yo tenan. Yang dhisik terkenal masukan gajah itu. Lah nggih tafsir Khazin maupun Sawi niku sudah memilih dari sekian nas. Tapi ora mesti terus dipilih bener ya mboten ora mesti. Apa meneh cerita ngene iki Israiliyat golekno bukti hadis sahih ya kangelan.
Dimaknani sitok-sitok ae. Nak sing maknani villain yo gajah. Nak sing maknani koilin maknani jenis raja, nama raja sing napa? Nama raja sing napa? Semacam raja berarti fartahalat fisnai asyara alfi koilin langsung nggih. Berarti berjalan bersama 12.000 pasukan komandan sing ma'akuli koilin ulufun kasih. Tapi kemungkinan itu kecil sekali. Kecil. Logikanya ngeten nggih Misbah. Kalau koilin itu maknanya raja, sawi maknanya koilin itu raja. Kan Bilqis sendiri sudah raja. Kalau bawaan raja itu tidak bisa dibahasa Arabkan raja lagi. Paling kan komandan atau amir. Lah ya kalau koilin maknanya malik, berarti malikaya kan Bilqis. Di bawah Malik ada Malik lagi. Di bawah Malik itu tidak bisa dibahasa Arabkan raja. Ya, tapi orang modal yang cerita ini. Kalau waktu filsik mau koilin sih. Nah kalau iso kabeh, kalau mau ngalim. Ya iya. Wong Quran sing mujma' alaih mutawatir, ono sing nusuron, ono napa bus. Anakku ya ora kaget. Quran sing mujma' alaih sing mutawatir, nusron binati rahmati, ono sing busron. Ono sing maca salamun ala Ilyasin, ono maca salamun ala Ali. Yes biasa. Fartahalat sojo imani. Cuma iso. Fartahalat fisnai asyara alfi koilin, berarti koilin semacam komandan, ma'akuli koilin ulufun. Nama filin yo fisnai asyara alfi filin, ma'akuli filin ulufun. Nak cara kula padha-padha kilai tak pilih. Fisnai asyara alfin kila padha ra roe, ma'akuli filin apa? Wong padha napa? Padha ra roe, cerita-cerita padha Israiliyah. Mbok ngono. Dari Imam Suyuti cek sugeng tak takut. Jenengan milih pundi bah. Ila angqarubat minhu ala farsakhin sya'rafiyah. Tumeka ento parak sapa Bilqis minhu sanging ki kabeh. Sangkok Sulaiman ala farsakhin ketika dekat sak farsah sya'ra mongko krasa sapa Nabi Sulaiman dia kelan tekani Bilqis sak dalan. Sebab krasa mesti kadani hujud iki ora konsisten. Mau jadi dikandani hujud. Saiki muni napa? Krasa. Mbok sing krasa apa? Yo krasa mergo dikandani mergo dadi usul. Tegale ana kiai maknane wal babi lan walang. Ana muridnya protes. Mbah teng kitab kula babi niku lawang, Mbah. Mergo kiai niku maca tulisan pegon ora iso. Wal babi lan walang. Jare muridnya, "Mbah, bab niku teng kitab kula lawang, Mbah." Lah iya walang seneng lawang. Wazifer lape bangun sering cerita. Kalau diceritani kiai-kiai sing menang. Waktu ini demi wit alu. Muridnya protes. Yai, guru kula sing teng dalem maknane wit elu. Kan padha ra roe. Tindiku ning Jawa kan gak ono. Wit apa cung elu? Lah iya wit elu kena digawe alu. Dadi kiai ku mau kalah perkara. Ndak kula tak cerita sekedhik. Kula niku gadah kitab Ihya 4 naskah. 1 cetakan DKI, 2 cetakan Haromen, terus cetakan Darul Fikr, terakhir cetakan yang ada di Sarah Ithaf. Itu hampir 1% dari naskah itu beda-beda. Ya fatal kadang-kadang. Ya perkara ini ngoten niku. Kitab itu dulu dikarang tidak ada semplit, tidak ada master. Anggere ana wong nulis naskah nggih nulis ulang. Lah nek sing nulis Mustafa sampai ngantuk glonyor nek terus. Lah kadang ditasehno iku padha miripe. Ya ditasehno iku padha nopo? Padha mirip. Ya mulane meneh nek trimo jalalan, trimo karangane wong. Hadis kurang apane hadis sahih. Wis rawine akeh. Terakhir rawine ngeber, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saiki. Terakhir ditutup au kama qala. Kalau enggak sepersis itu ya yang semirip-mirip itu. Au kama qala artinya kan kalau enggak seperti tadi ya atau yang kayak begitu. Piye nafsirno kok ujug-ujug. Padahal dawuh Nabi so terakhir ditutup au kamakol. Kalau diterjemahkan, kalau Rasulullah ngene bareng au kamakol. Kalau tidak seperti itu ya yang kayak gitu. Iya dawuh Nabi di kayak gitu. Perkara itu penyaline itu. Tapi secara makna dipastikan sepodo. Ya misalnya sama takok.
Lah maknane gajah ambek ketua pasukan beda. Lah ya ketua pasukane numpak gajah. Ya melane wae. Ya. Walange ning lawang. Ngono kok ora ora. Padha ora roe perkara. Ono sing naskah Pak tenan to. Nggih nak teng sawi jelas wae dilkep Fatul Qop. Malakin sumya bidzalik ana yunafidu mayakun. Qala ifritun nang sarawe ora konsisten. Jadi dikandani hudud. Saiki sya'arabi. Kandhane ora roh bangkune. Qala ya ayyuhal malau. Qala dawuh sapa Sulaiman ya ayyuhal malau. He eling-eling ketua ayakum dene sira kabeh. Fil hamzata ini kita tendang hamzah loro mau te perkara takut dama kang dhisik apa mae menyangkut tafsir tahqiq. Hamzah malau ambek ayyukum. Ayyukum te dene sira kabeh yakti ini. Iku nah kecuali ngeten nggih niki kula tak cerita masalah naskah. Kula niku ngaji lami sekali. Mulai alit ngaji terus kula nggih kerja teng penerbitan terus tahu potensi kesalahan. Iki kula sering ketemu ulama sak donya sing biasa kerja teng penerbitan. Mesti ulama sing roh melok ngawal naskah. Iki sering kepanggil. Yang enggak bisa dibela itu satu. Kalau salahnya itu ganti makna total. Mulane masyhur dadi guyonan gara-gara saat titik ono santri mati. Gara-gara saat titik ono santri mati. Mergo kiyaine iku muni habbatun sauda dawaun min kulli. Dadi habbatun sauda utawi biji hitam. Iku dawaun min kulli. Mbok santrine sing geblek, mbok penyaline sing geblek iku tulisane hayatun sauda. Utawi ula ireng. Iku akhirnya gue tak ulo ireng lapas nyekel malah dicokot mati lha iku sampai santri korban titik perkarane riwayate habbatun sauda dawaun min kulida dekne ngutipe hayatun nah habbatun iku biji nak hayatun ulo lha iku perkara nah bangsa ngene-ngene iki fil iku gajah lha kok ana komandan ya komandane gajah lah kok komandan ya komandan ya sok dibolak-balik wis mungkin. Tapi nak habah kan mato, hab biji hitam musuhe ular hitam. Ya jadi mulane sebenarnya ahli hadis, wong nek patok hadis terus au kamakal apa? Kalau akeh tunggal terus au kamakal. Mulane sing fa ya ora usah dirubah, sing qaf ya ora usah dirubah. Nah, kepengen atuh khilaf ya waca kila ya sak uni-unimu padha ora roe. Padha ora roe. Tapi sing jelas nak kula mboten memastikan. Ya terserah jenengan. Pokoke maknane iku pasukane akeh kesimpulane. Wis ngono kok angel. Pokoke maknane pasukane iku napa kathah. Qala ya ayyuhal mala'u. He eling-eling pasukan, he endi pasukanku to ndi balaku ayyukum ya'tini basya. Cara Nabi Sulaiman, he jong di antara kalian sapa sing sanggup yakti ni biarsiha sing iso nekakno sapa ayu ningsun biarsiha kelan arasi Bilqis. Qabla ayatu. Kula critani iki khase bahasa Quran, kon sering debat mek iki nahwu. Quran itu jarang memuannaskan dhamir muannas sing mestinya kembali ke fa'il muannas. Kayak mulai tadi Bilqis itu dhamire qabla ayatu, napa ayat padahal isine sinten? Bilqis. Padahal yaktu domir napa? Mudzakkar kok. Misale sampean ngarang kitab tak warai nahwu, mestine wa kanat minas sholihat. Ya wa kanat minas sholihat. Mergo wedok, kanat minal muslimat. Mulane angger kiai-kiai pidato ingkang kula hormati hadirin hadirat muslimin biasa. Nah Quran mboten kanggo. Quran itu enggak menerima domir seperti itu. Misalnya cerita Maryam nggih wa kanat minal qanitin ora wa kanat minal qanita. Iku Quran. Kalau neliti iku Quran mulai raseme sampai lugote. Yo kesel tenan cara. Sing gaji pangeran swarga ngono. Iki menyen Quran ngoten iku khas. Mergo adate Quran iku enggak ngelibatkan perempuan di urusan publik kecuali kadung terjadi sehingga domirnya itu diikutkan mudzakkar. Mergo harusnya perempuan enggak terlibat urusan publik. Mulane wa kanat minal qanitin ora kok wa kanat minal qanit. Dadi kangelan sampean kaya ngene iki Bilqis mulai bawa. Napa? Walanu khrijannahum hum padahal maksudnya itu Bilqis. Qabla ayatu dimaksudnya ya. Bilqis ya tulah.
Mulane aku domirno yo tak kali Bilqis sak balane, perkarane nek ora ana balane kan gak ono. Gak ono mudakare, paham ya? Lah yo tak maknani Bilqis ya tuni napa? Mudakar jamak. Paham ya? Di maknani wong lanang wong lakone. Bilqis. Sakire biasa ngakali, tak akali ya Bilqis sak balane. Padahal maksudnya yang penting itu. Yes, lah mau Nabi Sulaiman nas kamu orang ngono iki, Pak. Irji ilaihi mura irji ilaiha. Paham? Ya iya sing ngirimno hadiah ra Bilqis irji ilaiha. Tapi Quran irji. Mula tau neliti. Kenapa Quran kok ora tau dhamir? Muannas, padahal wae muannas hakiki. Kira tau to mikir. Lagi mergo aja tak warai terus mikir iya terlambat itu napa ya pokoke ngono Quran diatur irji ilaihi ora irji ilaiha lah iku lah nabilah zaman sugeng nggih ngoten tapi aja nut lho ya kowe nek sing latihan omongane sing biasa kuliah biasa Arabic grammar aja anut ngono iku makommu murung tok kono iku pokoke kudu muni hindun dahabat muni hindun dahabat gak munggah kowe Ja'a itu, nah itu dia jaat itu. Sanut ae daripada ra diunggahno. Nah kula iso wae ja'a hindun ya iso, ja'a itu ya iso kadung ngalim roh wae tetep. Wong kula nate napa ndongakno mayit. Nah mriki nek umume mayit lanang kan Allah maghfir lahu wa afi wa fani. Nek mereka kan Allah maghfir laha warhamha wa kan bene boy iso nahu tidak lanang bu. Nek wedok makna mudin sing iso diwaca kabeh marhamhuha wa afiya mergo ning panduan singkat iku terus ana dalam kurung hu dadi maksudnya itu nak hu ya hu nak ha ya akhirnya diwaca bareng marhamhuha Allah karim nak cara Imam Bajuri sing aran Sarai Takrib mestine mayit wedok pun oleh didongakno maghfir lahu wa afihi wa fuan meskipun mayite wedok bi iradati syakhsi anggap ae hu maknane syakhs nak syakhsu yasmalu dzakar wal unsa iso lanang iso wedok iku kaya Kanjeng Nabi ketika entuk wahyu ning Gua Hira bareng ndredeg dawuh ning Sayyidah Khadijah yang didhawuhi hanya Sayyidah Khadijah. Dan itu semua riwayat Nabi dawuh zammiluni. Padahal cara naku zammilu itu mufrad dhamir jamak mudzakkar padha karo idribuli. Ora ana riwayat zammilini kanggo mas. Karo aku timbang kowe. Aku rasa mbok warai wis pokoke masalah ngono. Kula nu nate nyari alfiyah. Dadi kula nu pokoke padha ngawur iku cek entuk cek ana ilmune kula. Sampeyan hati-hati wae cek keliru. Maksudnya ngawurku yo amdan. Yo mergo Nabi ngendikan zamiluni bi iradatil ahli Khadijah keluargane Nabi. Sehingga zamiluni ngomolno sira keluargaku nek ingsun tidak melihat Khadijah tapi melihat Mulane kabeh tareh ana sing zamilini. Kabeh zamiluni padahal mukhatabah. Nggih, muannas Khadijah. Nah, dadi nek Quran wa kanat minal qanitin ya kene. Quran jarang Maryam ya minal qanit. Ora minal. Nah, Kanjeng Nabi yang ngoten nak ngendikan. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Nabi ku mandheg ning ala kulli muslimin. Wae golek ilmu wajib nang Islam. Terus ngomong nabi wa muslimatin. Mergo adat Jawa hadirin hadirat muslimin. Lah nak ngono sesuk mbok tambahi ngono kabeh. Tahiyat ya rusak. Assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin wa sholihat. Betul, repot. Berarti ana assalamualaikum wa alaikunna warahmatullah. Karena alaikum lanang tok. Berarti nak kepen semua assalamualaikum wa alaikunna. Aku mulane ra ngantus soal ngono aku wis bar kabeh wis kliwat ora wis ilmu wis tau tak teliti. Dadi lah saiki wong wedok itu ana tahiyat tak sakake. Kena wong lanang cah kene tahiyat kok assalamu alayna wa ala ibadillah. Kudune wedok itu protes.
Assalamu alaikum ibadillah sholihin wassolihat wal mu'minin. Mulane aku wis radem ngono wis. Kula niku sinau alfiah niki Misbah mulai sing disarai Khudori sampai sing disarai Qadil Qutut Bahauddin sing ringkes niku. Sampai sing disarai Kiai Jawa sampai sing terjemah. Suwe-suwe mangkel aku terus tak mbarno. Sabar dadi akhirnya aku sinau tafsir. Tapi kasil ya kasil ngalim nahwu ya kasil ngalim tafsir. Sampeyan kasil bingung lah. Jadi Al-Qur'an pancen ngoten. Dadi hadis biasa zamiluni zamil. Boten ana riwayat zamilini kangge muannas napa? Mukhatab. Nggih nggih, nak salat biasa mawon ki ampun koyo mubalek-mubalek kono. Hadirat muslimin. Kula mboten nate ngomong ngoten. Nek cara wong alim-alim muslimin yang nglebono muslimat, hadirin yang nglebono hadirat. Nek kabeh kanjeng Nabi ngendikane muslimin tok. Misalnya al-muslimu 'alal muslimi haramun damuhu wa maluhu. Al-muslimu wakai mudzakkar apa muannas? Mudzakkar. Sesuk kanjeng Nabi kok pretos, yang lengkap ya Rasul, al-muslimu wal muslimatu. Ayo rusak. Nyatane Nabi ketika ya al-muslimu akhul muslim. Ora ono napa? Al-muslimu wal muslimatu akhul muslim wa akhul muslim wa ukhtul. Kula mun teliti ribuan hadis sing jenis Nabi pantangan nyebut domir napa? Manas. Mergo li annahu la yahsunu fil muru'at dzikruhunna fil mala. Masyhur tengene Bajuri. Ndak etis dalam urusan publik menyebut perempuan. Jadi karena idealnya perempuan waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Idealnya perempuan itu enggak tampil di publik sehingga yang tampil di publik itu agak-agak dimudzakarkan. Kok kudune ora, napa kudune? Sampeyan ranut kula ya ora apa-apa. Tapi terus anut sapa maksudnya. Mun nggih nak bertahiyat nggih biasa mun nggih ora usah ditambah-tambah. Aku kuwatir gara-gara pro nahwu terus assalamualaikum wa ala ibadillahis. Suwe-suwe rak ngono. Apa jenenge nek istighfar rak ngono. Mustaghfirin, mustaghfirat. Kok ayate kan wal mustaghfirina bil ashar. Kok nyebut wong lanang tok kutune wal mustaghfirin wal mustaghfirat. Wah, repot Nabi Ibrahim lah ya wa ana minal muslimin. Sesuk wedok sing lagi iftitah wa ana minal muslimat. Kan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana bujum minal muslimin ta muslimat. Nyatane wong wedok lah munine piye? Muslimin ana. Wong ora protes kok ora sing jamaah lanang wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin sing wedok wa ana minal muslimat. Alhamdulillah kok ora paham. Jadi mendingan seminal muslimin ya tenang aja. Semoga ad-din wa riwayat ya agama kan ada apa riwayat. Terus muslimin ya sanad muslimin. Mubalek semaring rusak. Mending balik ku pendarane alim dadi akhire sok lengkap. Kula yo ora kadang kudu misah tenan. Wah, semaring rusak bahasa tenan iki. Dekne kepengin darane ahli nahwu dadi ben ketok lengkap muslimin, muslimat, mukmin. Padahal kene sing roh istiqmal. Piye? Kene ku roh istiqmal agak perlu nyebut muslimat to lho. Paham sih lho maksud. Paham sih lho. Mergo kabeh istilahne hadis-hadis muslimin faqat iku wis nglebokno musliman. Ngene cukup ya bidzalika umirtu wa ana. Temriki iki sami to nak diwafat iftitah. Mboten ana tambahan muslimat to? Alhamdulillah bener. Assalamualaikum ibadillahis. Mboten wa sholihat to? Mun alhamdulillah mun apik lah. Wis bener. Mun balik parah, tapi ya apik nggo kegiatan marem muslimin muslimah. Sesuai assalamualaikum waalaikum. Tapi kula benate pireng tenan, kula pireng teng arep kula piye. Saiki karepe piye ngono. Kowe tok assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi. Duh, kok ono wong nganggur nganti ngono. Wong semuni warahmatullahi tambah taala pirang-pirang perkarane ben keren. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bari kono balik sing rapati seneng tambah-tambah niku. Assalamualaikum warahmatullahi tambah taala wabarakatuh.
Mergo ada mangkel ta'ala ditambah. Iku ya geblek pisan. Wong apa disifati ta'ala kok gak oleh. Mergo sunah Rasul itu ndak ada tambahan ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Ya muni ta'ala. Lha iku kasus nyata lho dulu itu. Kasusnya Imam Sa'roni yang diceritakan seperti itu. Jadi ada orang mensifati Nabi berlebihan. Setiap sholawat disifati berlebihan. Misalnya, lah sing sitok senengane sholawat sing persis riwayat. Dia sing persis riwayat. Misalnya Allahumma sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Sing sitok ora seneng nyifati Nabi panjang. Ya bener kabeh sifatnya enggak ada yang salah. Terus berdebat, apik endi? Bareng apik endi jare sisi tok, yo apik disifati sing akeh ben ketok seneng Nabi. Sing sitok ora sunah Rasul riwayat ngene iku ora ono bar sing sitok muni sunah Rasul. Lek apik endi nyifati Allah taala mbek ora ya jawab mesti. Mesti apik nyifati kan? Nyifati Allah taala mbek ora apik endi? Apik nyifati. Tapi nambah-nambahi sing ora ono riwayate mbek ora nambahi apik endi? Apik sing ora nambahi. Lah terus kelakuan piye nek wis ora ngono iku. Mulane ilmu itu kudu dipikir. Kancane nang fasik hukume piye? Haram. Lan bina wong fasik apik. Lah carane bina ngancani. Dar saiki kan. Nah aku tak pikir, ilmu wis tak pikir. Kula niku pakar usul fikih, dadi ilmu wis tak sinoni tenan. Mana gerono wa ingkana dasarin fajar di surat ana wong elek ya aja kancani. Tapi kok ana khitab ana wong fasik bina. Carane bina ngancani. Berarti ngancani fasik. Ini kasus ngaji kula sore wingi wan nazar bil ainil wahid ta'awar, melihat dengan satu mata iku pi kece. Nah ini saya kena ana kiai alim kadang ana nyuwun sewu kiai terkenal wali kok kancane nang fasik-fasik sing gedeng darani ngancani, sing seneng darani bina. Sing jelas sak ndelok dengan mata satu iku akwar, iku jenenge kece. Lah kowe delok ya loro-lorone wae. Iku ya iso ngancani iso bina. Delok buktine. Nek sing fasik dadi saleh ya bina. Nek sing saleh dadi fasik, nah ya dadi. Nah aku wis ndakek tak jawab ngono dadi wis cara jenengan Gus ono kiai kok kancane fasik jare terkenal wali kancane fasik. Cara kowe haram. Jare sing penggemar, oh iku wali iku bina iku. Lah dua orang ini pernah tanya saya semua. Wah, aku dianggap luwih alim di bangun loro iku. Jadi ra dianggap pancen alim kula wong ora mung bingung wong mikir. Kok wong akwar mandang dengan satu pandangan kenapa? PC. Barang tak kok kula tak jawab. Ya delok perkembangane engko nek sing fasik dadi saleh ya. Ina. Lah nek sing saleh dadi fasik. Ya kancanan tenan. Padahal nek kancanan tenan idas tamal halal wal haram gulibal haram. Nek halal ke haram kumpul mesti sing menang haram. Najis mbek suci mesti sing menang najis. Banyu sak gelas mbok campuri najis dadi najis kabeh. Banyu sak gelas mbok campuri khamr sithik nggih dadi haram. Ora iso diwalik khamr sithik tak campuri gelas ben halal banyu. Ya ora bisa. Agar halal ke haram kumpul itu menang haram, menang kada oke. Idas tamal halal wal haram kulibal haram. Sing dimenangno sisi kayak Mustafa Kiai, kancanan wong ayu blodor, katokan cekak. Ora kok dibina, berarti Mustafa dakwah. Ora iso halal mek haram mesti menang haram. Mergo tayune ra seneng Mustafa, Mustafa wis kepikiran. Iku wis mesti dadi wis aku usulan. Kira-kira cah iku mulai eling Mustafa ora? Cayu. Gak eling kan? Lah Mustafa lali to. Eling, berarti menang ndi? Menang sing haram, sing kowe sing eling ora. Lalu mungkin itu sudah kayak itu kita stamal halal wal haram. Kalau nu sinau mulai usul fikih, kok itu fikih. Dan saya ngomong gini tidak sombong. Dari Imam Sa'roni, syarat ulama ngumum non estau sinau kitab fikih. Jadi jelas sertifikasi ini. Makku jadi kudu ngomong. Orang kok jadi ulama moco. Gini ki sangking kulo, nak sangking Allah, salah sangking kulo. Tiap fatwa ini baru sesuai banget. Jadi begitu. Mestinya nak salah jenengan, nopo pengiran telo elok nopo salah.
Ya dadi masalah domir ngoten nggih seringe meskipun manas niku Quran niku damel-damel napa mudzakkar dijamak. Qabla ayatu niki sedurunge teko sapa? Ya'tu. Cara nahwu rak domir jamak mudzakkar. Wong akeh ngono ya, Bilqis sak balane ini. Bolo bareng muslimin hal Islam kabeh. Muslimin hal Islam kabeh. Ora usah muslimin mongko dina nurut kabeh. Toiin toiat. Ora usah toiin ngono wae ora usah. Fali mongko berhak kedhe ingsun akhduhu utawi nangkep. Nggih, nakhdab hadal malak utawa akhdul arsy qabla dzalik qabla ityan bil Islam. Nggih la ba'da ora kok badal Islam. Maksudnya ku nak napa? Bilqis iku sedurunge Islam, aku berhak nguasai asete mergo dianggap harbi berarti ghanimah. Tapi nak la ba'da ora kok sawise Islam mergo sekali raja kafir Islam niku hartane ora oleh napa dirampas. Kala ngucap sapa ifritun ifrit. Minal jini sang jin. Ifrit itu jenenge jin. Ini jari ini tapi jin niku maknane apa ya ora. Ki nak maknane jin kok. Rata-rata wong maknani jin kan makhluk tertentu atau kelompok tertentu di luar kelompok manusia. Iku jenenge napa? Kula terangno ngeten nggih. Di dunia ini makhluk yang bisa mikir itu jelas setan. Suhune ora trimo iso mikir, ahli ngakali. Napa? Setan. Wis cerdas tenan iku, ngakali wis pinter ora karuan. Terus manusa. Terus secara lughat itu ana kelompok ketiga jenenge jin. Rungokno nggih. Jin itu maknane barang sing ra ketok. Paham to, Pak ya? Jin itu maknane dadi wong sing akale ketutupan jenenge napa? Majnun, kejinan. Mergo bahasa Arab ku angger janna ya jununan iku maknane angger barang ra ketok iku jenenge jin. Mulane angger bengi jare Allah, dawuh Allah falamma janna alaihi lail. Angger ketutupan bengi jenenge janna alaihi lail. Bocah cek ning kandungan bahasa Arab napa? Janin, mergo rong ketok. Wong sing masturul akli akale ketutupan jenenge majnun. Lah barang ra ketok ya jenenge. Mulane iblis ku ya jin, wong ra ketok. Tapi nak tenggene fikih ora kulino. Mergo mun kadung jin niku kok beda ben apa? Setan. Padahal ning Quran jelas illa iblis kana minal jinni. Jadi sebagian ayat itu illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amir rabbi. Lah nak ngono iku maknane ngene namane illa iblis kecuali iblis kana ana sapa iblis iku minal jinni setengah sange makhluk sing ora ketok. Ora iso maknane kana ana sapa iblis minal jinni bagian sangka jin. Berarti ana kelompok iblis sing habitate nginduk ning kelompok padahal iblis mek jin senior itu. Kok doroh tanggal iblis kok do. Kadang pinter. Dijawabke iblis kok do kenal. Lah ya ning sebagian Quran ana illa iblis kana minal jin. Mulane ngaji. Dadi jin niku ya sapa ya ora. Mulane min syarril waswasil khannas ya minal jinnati. Lawan nasi ya diatafno ning jin. Nah kowe lah ya kadang ya ronto minal jinnati. Lana ngerono wong kedan sidik-sidik edan jare wong muni apa kejinan. Nggih, napa? Nek manane ya ifritun minal jinni ya jin niku jare sinten iki? Tafsir Sawi ya huwa al-qawiyul syadid. Huwa al-qawi syadid. Wa ta ifrit utawa jin ifrit itu al-qawi sing banget kuwate asyadid kang banget rosane. Maksudnya ifrit itu. Wis pokoke sampean nak takoki wong kelompok iku pira wis pokoke setan manusia, terus ya ana istilah jin. Jin itu sapa? Ya mbah pokoke makhluk iku ana sing jenenge jin. Tapi ya ana sing manusia ya ana sing jenenge jin ya minal jinnati. Lah pase piye ora roh. Lah kok ora pangeran kontrolan. Wajan ngoten niku tenggene Quran nggih ngoten niku wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Jadi Allah mesti gawe musuh para nabi. Musuhnya sapa? Sayatinal insi. Jajal saiki terjemah. Setan-setan manusa. Saiki manusa iku iso dadi setan ora ayate sayatinal insi. Ayo. Kok sampean kategori ini setan apa manusa? Manusa, tapi nak kelakuane berdua ya sayatinal insi. Setan-setan malah jos tenan iku. Setan asli iku ra doyan dhuwit.
Setan manusa parah. Setan asli wacana bismillah melayu, setan manusa. Ibu-ibu ibadah bareng. Ana uta ingsun atika iku bakal nekakno ingsun ka ing sira bi iklan aras qabla entaku masdirnya ngadeg panjenengan makomi saking tempat duduk jenengan. Allah dikang tajlisu kang lungguh panjenengan fi ing dalam ladi lil qada krana gawe keputusan. Bahwa tilungguh minal godat saking esuk ilani sinahari tumeka maring rino. Dadi rontok suwi. Esuk sampai separo rino. Berarti nganti jam 09.00 napa jam 10. Berarti 3 jam. Kula sanggup nekakno, tapi nggih beri waktu sekitar 3 jam. Wa inilah saat temen ingsun alaihi ala itianil arsy iku laqawiyun yektine sing kuat alhamdulil arsy amin untuk nek dipercaya. Alama ing atas perkara fil arsy minal jawahir sing pira-pira mutiara wa ghiran jane jawahir. Saya kasih kepercayaan itu jelas. Wis tak gawa plus donyane ra ono sing ceblok. Geneman kok ngono. Dadi plus isine ra ono sing napa? Ceblok. Mergo alama fihi minal jawahir wa ghairiha. Qala Sulaiman uridu asra min dalik. Aku karep lebih cepat daripada itu. Padahal mau 3 jam kurang cepat. Cara saiki nganggo leler barang malah suwi malah barbar. Ngangkati barang cara saiki nganggo nopo? Leler kabar. Riyen Efred mau cukup butuh waktu sekitar 3 jam. Lah esuk nganti nisfin nahar Terus sekolah dawuh sapa ladi wong indau kang ana ing sanding ladi ilmu te pengetahuan lan kita bisa ing kitab. Al-Munazali kang den turono. Wa ladi Asif bin Barkhiyah. Temriki umum maca Barkhiyah ta Barkhiyah? Barkhiyah iki. Ya semua pemui Fakhriya di Fakhriya padha ora ro KTP ini ora ro aktene wis Fakhriya iki. Wong anggere maca terjemah bingung perkarane jenenge wis beda-beda. Kana ana sapa Asif bin Fakhriya iku Sadiqon iku kanca ya kancane Sulaiman ya alam ngerti utawa Siddiqon iku banget bener sami Sadiqon to napa Siddiqon Siddiqon wong sing banget bener kados ulaika humus Siddiqon napa ulaika humus Siddiqon di Sodik ku kanca sing bener. Nak Siddiq banget bener ya. Mulane Abu Bakar As-Siddiq. Nah kaya kowe ya Sodik wis apik napa? Wa kunu ma'as sadiqin. Makome kula jenengan wa kunu ma'as sadiqin. Tapi urung Siddiqun. Urung napa? Siddiqun. Ora usah pas Siddiqot, paham ya? Sesuai wa kunu ma'as sadiqin. Was-sadiqat. Mulane lereni nggih pokoke sing wis pidato ngono ya keben nggih sing nate ngaji kula lereni nggih nambahi wal muslimin wal muslimat mun lereni mun atof niku lereni nggih mari sesuai Quran nak sadiqin sadiqa solihin niku mun iktifa gitu terus napa nggih mun pun mantul kula lah istimale Quran niku hampir nyebut dhamir mudzakkar niku seringe otomatis nglebokno napa muannas kana ana sapa sinten Asif bin Barkhiyah iki Sadiqon iku utawa Sadiqon niku banget bener. Ya lamun ngerti sapa Asif isma wa asmane Allah al-azami kang aku. Allah dikang idaja nalikane udah. Donga sapa Asif bin Barkhiyah bi iklan tadi aja mengko nyembadani sapa. Mulane dadi mitos wong sing ngerti Ismul Azam setiap donga niku langsung kesempatan. Iku mesti jare wong jajal iku sing ndi. Pokoke ning 99 iku lah diacara mesti kena. Nek mesti ning 99 diacak kan mesti ana sing kena. Nyatane yo tetep do napa? Tetep do ngobos kan? Nyatane do ora mandi sing sugih yo melarat nganti saiki nyatane. Acara kula sebagai Ismul Azam wae sapa? Ya wae sing disebut Quran niku, wae sing duwe. Lah wong liya duwe. Ya nek pas wae duwe nek ora ya ora. Wangel temen. Ana uta ingsun ku atika. Iku bakal nekane ingsun ka ing jenengan Sulaiman bihi lan arsy Bilqis qabla yartat. Dirento balik ile kamaring sira portor fuka apa kedepane panjenengan. Pokoke jenengan urung kedep bar kedep iku wis tok. Mun jenengan delok teng langit napa melengak wonten. Mungkin bar melengak di samping Anda sudah ada arsy napa Bilqis. Idza nadzarta nalikane ningali panjenengan bihi bitorfika ila syai'in maring perkara. Fakola mengko dawuh sapa Asif lagu maring Sulaiman unzur ila sama. Ningalono sira ila sama maring langit. Fanadzara mengko ningali sapa Sulaiman ila maring sama. Sudah berius bingung dong. Fanadzara mengko ningali sapa Sulaiman ila maring sama, ila maring sama. Semaruda mengko dibalekno sapa Sulaiman bitorofihi ana ing bitorfihi. Ing pandangane Sulaiman fawajatahu mengko metuki sapa Sulaiman hu ing aras niki ora ning Lalu bener Bakarim pendiri Pondok Lirboyo. Mun kula ngaji hari ini spesial urusan nahwu ya,
Mbah Karim niku pendiri Pondok Lirboyo, muridé Mbah Hasyim Asy'ari. Ana sing ngundang Mbah Manaf jenenge Mbah Karim. Ngono niku yo niku nggih Fat. Ana sing nulis Manaf bil fa, ya ana sing nulis bil ba. Jadi biografi ini Mbah Karim Manaf bil fa. Ana sing nulis. Napa? Bil ba. Lah maknane ya padha terkenal ya, Manaf terkenal, Manaf. Kalau nate maca tentang biografi ini Sirajul Talibin, Takrite ini termasuk Mbak Abdul Karim dalam mirip mana Bilba. Ini sing cetakan itu DKI. Ono sing muni Mbah Manaf, masih bener iki. Mbak Karim mboten kersa ngrujukno dhamir. Dadi santri sak menake termasuk santrine guru kula Mbah menenger. Wa te mengkono iku lahu kedue mengkono, wa hum te wong akeh iku lahu ya kedue wong akeh. Gak tahu jadi gitu. Tadi kan santri ini sing rodok nyun sewu sing rodok beling-beling guys. Mbah mengkono. Jadi cara kita pikir lho ora bulet to. Faqala lahu ungzur fanadzara ilaiha summa radda bi tarfi fawajadahu ora rujuke ning aras kan. Mboten mungkin kok rujuke ning Balqis utawa ning sinten? Sulaiman. Jadi alasannya Bakarim ad-dhamir fid dhamir wa famal lam ya'rif fid dhamir falaysa lahu dhamir. Dhamir iku ning ati, sing gak di ati ya ora duwe napa? Dhamir. Dadi muridé ngrujukno dhewe-dhewe. Lah muridé rata-rata ya ora anut, perkarane angger ning masyarakat kok ngrujukno ngono dianggap gak roh. Wis wae tematkur wa ketimatkur ka ilahi lan mare maskur suwe. Dadi mus masyhur Bakarim. Lah, kiai paling ahli ngrujukno sing paling masyhur nggih Kiai Zubair Abai Mbah Zubair. Niku nak ngrujukno niku tahqiq. Wong ngukur santrine alim ora nek iso ngrujukno, nek iso napa? Nek iso ngrujukno marji undum. Itu kudu detail. Kudu napa? Detail. Tapi sak detail-detaile tiyang niku mesti ana sing ora kena dirujukno. Iki perkarane kakean dhamir jejer. Ya contone subhanallazi asro, aku tak bedheki wis kaya kiai sak donya. Kulo nu nate maca teks tafsir sak donya. Iku beda-beda. Nah, teng mriki nak ngrujukno sebuti kiai-kiai sing biasa pidato utawa kiai-kiai jalan. Subhanalladzi asra bi abdihi kelan kawulane Allah. Terus lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu, kang maringi berkah ingsun haulahu ing seputare abdi apa Masjid Aqsa. Gak umume sing Masjid Aqsa berarti domire wis loro beda. Sitok Kanjeng Nabi ujug-ujug kok balik nang Masjid Aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu ayo hune balik ning sapa? Supaya merono ingsun hu ing Masjid Aqsa ta Kanjeng Nabi. Tenan yakin? Berarti bar Aqsa Nabi. Innahu Nabi ta Allah. Allah kan. Ayo domir telu padha mufrad mudzakkare. Sitok wae Masjid Aqsa, sitok wae Kanjeng Nabi, sitok wae apa? Nak pancen ngono tenan to. Ya gak tau mikir kok ngono. Ngaji sing ngaji khataman temennya gak iki ini amin. Ngaji ra pasanan kiai ini tegal gocong yo ngajine barokah amin. Nak kula orang tahu muni amin bunga-bunga perkara anger eskal yo. Amin piye le bae iki orang tuntas. Agar ngaji kula agar kiai ini mah muga-muga yo muni manfaat paringi foto. Nah aku ora muni amin. Mbah lek nerangno urung tuntas. Foto. Mulane kula akhire alim ngeten iki ya barokah rapati oman amin ngrameni niku mboten. Lha iku ono ulama sing protes, ora ono ada dhamir ning balaghah telu kok. Jejer kok marjeke. Mulane ulama sing maknane ngene, alladzi Muhammad iku sapa? Abdun iku sapa? Alladzi barakna haula. Muhammad iku wong sing ning sekelilinge iku tak barokah. Yo sing sekelilinge Nabi iku ya Abu Bakar Umar macam-macam. Dadi linuriyahu terus balene Nabi yo pantes wong. Haulahu wis. Barang haulahu Masjid Aqsa linuriyahu ing iya kan? Jare sampean kan haulahu Masjid Aqsa. Ya ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu. Terus linuriyahu balene Nabi. Innahu. Bener Pak Karim, timbang resiko.
Barokna haulahu ing sepurtare mengkono. Linuriyahu supaya merono ingsun ku ing kono. Iki sama. Timbang nyebut keliru pokoke mengkono. Mengkono sapa ya mengkono-kono. Pokoke ad-dhamir fi dhamir wa malam ya'rif fi dhamir fa laysa lahu. Wah, Mustafa lho engko tak bedheki nek iso jawab. Kali Mustafa dolan mbek aku. Mustafa, Zaid, Umar iku bareng. Ya, Mustafa, Zaid, Umar iku bareng. Kebetulan sing Umar iku putrane guru. Mustafa trimo kanca. Ngono Mas. Terus aku muni ngene mbek santriku, "Cung, engko nek ana Mustafa, Umar, Zaid teko, hormati Cung ya." Juplo sing dihormati tenanan Mustafa Hamzah. Aku kan mangkel, cek iku opo klotokan tok iku. Sing perempuan itu sing guruku, putrane guruku, misale Umar. Wes. Ana santriku sing luwih pinter, paling maksude iku Umar. Ke sing loro iku kanca biasa, sisi tok putrane gurune. Jebule bar sing dihormati Umar kok tak pamuk cek goblok kabeh ku tamu kudu hormati kliru kan. Ana murid dake tes telu hormati kabeh aman. Dadi mengkono. Dadi terus ora dhamir jaa Zaidun wa Amrun wa Bakrun pokoke Pak Akrim iku ning diam ning mengkono. Mengkono sapa ya mengkono-kono. Lha iku resiko dhamir, resiko nopo? Dhamir. Mulane kok dhamir temu iki awal awale Sulaiman. Siapa sinten? Sulaiman, Asif, Aras. Fakola mongko dawuh sapa? Asif jelas lagu maring Sulaiman unzur ilas sama. Terus fanadzara mongko ningali sapa? Sulaiman jelas ilaha maring sama. Sumaroda mongko dibalik ana Sulaiman bitorfiya ana ing mripate Sulaiman mesti kedep fawajatau mongko metuhi Sulaiman hu ing aras jelas. Apa dimaknani ngene hu ing fawajatau mongko di sapa mengkono hu ing mengkono mong dua alitin salana benate ning ngarepe mongko Yesus. Terus kula setuju. Lah niki solusi. Angger sampean ra iso dhamirno muni mengkono wis makome kok Mbak Karim ngono ae. Lah nek tak warai ya. Nak pinter ya ana sanate, lah nak ra iso ya ibu-ibu. Ibu-ibu duwe sanat wae terus mengkono. Makanya nak ulama saniki tafsir saniki nggih Misbah niku Profesor Baikuni napa-napa nafsiri malah ngeten. Nabi ketika Mi'raj itu kan diterbangkan ke langit. Dengan kecepatan sekian itu kalau manusia biasa pasti terbakar karena kecepatan. Makanya Allah di barona haula itu di sekeliling Nabi dilindungi Allah. Mbok dipasangi silikon apa pokoknya akhirnya Nabi juga pecah. Bar saiki malah tok kono barang malah bingung kan. Modal arep wae sak muni-munine kono Bos. Jadi Allah di barona haula dan Nabi ketika terbang ke Aqsa dan ke mana? Sidratil Muntaha itu sekeliling Nabi dilindungi. Diberkahi maksudnya dalam konteks ini. Ya Allah, ulama sak dunya oleh domirno kok beda-beda. Akhirnya aku tersanut sing kuno ae, sing telu beda kabeh mang. Haulahu Masjid Aqsa linuriyahu Kanjeng Nabi innahu Allah malah apik keduman kabeh apik. Tapi cara siakul kalam bahasa Arab aneh domir kok selang-seling apa? Tapi kiai mriki nak manani umume ngoten iki, daerah mriki. 3 niku. Beda-beda ya. Ya wis sanut sing umum wae wis. Soe ad-dhamir fi dhamir, fa ma lam ya'rif fi dhamir fa laysa lahu. Wae dhamir ning ati sing ora duwe dhamir, ora di ati ora roh. Mulane ana wong telu cengkok teko ya kok hormati ya. Santrine sing sitok jebule delok sing penampilan iki jenggoten khusyuk mesti wong top. Pilihane Mustafa. Jebule keliru. Ana sing pilihane Umar. Mergo putrane gurune. Ya padha ora mengkono wis bener sing santri mau. Telu untuk kabeh, berarti kabeh. Berarti yo pun, Pak. Piro kabeh, Pak? Oh iya ya, Cung, mesti bener itu. Fa fi nadharihi ila sama. Mongko ing dalem maudhu'an benatihi. Maudhu'an den letakno benati ana ing ngarepe sinten iki? Mengkono sinten? Sulaiman iki jelas Sulaiman. Fafi nazarihi mongko ing dalem oleh ningali Sulaiman ila sama maring langit. Sekali mengkono terus malah repot. Da'a donga sapa Asif bismil azam kelawan ismil azam. Ayat yang tenekano sapa Allah bihi kelawan ikilah aras. Fa hasala mongko hasil apa
Etian. Nah niki domir muwazza. Fa hasala moko hasil apa aras apa etian? Etian. Terus ya latihan kaya zaman cek sinau nahwu ngene Gus. Makome ber malah cek sinau nahwu. Fa hasala moko hasil apa etian? Bi anjaro gamene to lumaku apa? Aras. Oleh lumaku tahtal ardi on. Bian to. Iso wae ngono, iso wae ra liwat ngisori bumi anak-anak Pak Imam Suyuti. Cek liwat ngisori bumi, cek dhuwure bumi, sementing kaifiahe kok apa sing pirsa, pokoke ngerti tok, ngerti napa? Bianjaro gambare. Gambarane yen to lumaku apa ikilah aras. Nggih, oleh mlaku tahtal ardi ana ngisore bumi. Ya pangeran ya iso wae ora usah takokno carane piye? Ya carane ora ero. Pokoke ujug-ujug lha kira tak kok carane aras teko sak kedepan kok Sabak kok Yaman tok Gusti Palestina utawa kok Wonosobo tok Gusti Sleman. Ya ora usah takokno carane. Lah nek kowe takok carane sesuk takok carane Allah ndak kok bumi supaya ora ceblok iki. Wong bumi nak mbok delok ning galaksi mubeng ning awang-awang. Kok ora mbok takokno Gusti carane sepundi kok mboten ceblok. Lah nek manusa ora tau roh carane pangeran. Bi anjara tahtal ardi hatta naba'a sehingga napa niki tukul apa malah Imam Suyuti ana muni naba'a istilahnya muncul apa ikilah aras tahta kursi Sulaiman ana ing ngisore kursine Nabi Sulaiman. Maksudnya tahta yo aneh-aneh wae. Mosok aras sakmene gedene muncule ning ngisore kursi. Lah kursine gedene sepiro. Aneh-aneh Imam Suyuti wae wis modho ra ro mbah kono. Wae cerita-cerita ngeten iki rata-rata ni Israiliyat. Yes. Kowe muni iya ya oleh, muni ora ya. Wae kula niku mboten sulatan Imam Suyuti iki. Kaidah teng ilmu hadis tunggal ya. Wae angger cerita mun sedetail ini dan dari Bani Israel dawuh Kanjeng Nabi la tusaddiquhum wa la tukat ibu. Kowe ya aja muni iya, ya aja muni ora. Wae barno ae, pokoke la tusaddiquhum wa la tukat ibu. Sing cerita tafsire lho nggih mboten teng Qur'ane lho nggih. Quran mau cerita nak aras itu didatangkan, tapi cerita yang tafsirnya luwih dramatis, luwih napa? Nak Qurane ketika ini standar, pokoknya aras itu teko, betekane kapan, pokoknya teko. Tapi nak tafsirnya kan, luwih napa? Luwih dramatis. Lah nak bangsa dramatis itu dawuh Nabi la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Nah, ini mun standar ya. Jadi Quran itu mesti bener ya, tapi nek sedok tafsire wis bulet wae kados wae. Sing Profesor Bekuni darani khaulahu itu sekeliling Nabi. Baru Nabi itu dipasangi semacam silikon sehingga agak terbakar ketika terbang ke langit. Ono ulama malah yang tenang-tenang. Nabi itu hakikatnya ndak mi'raj, hanya rohnya saja. Jasadnya di rumah. Bar saya malah ono bareng. Paling enak ki mubalek, anut mainstream ngono ae, anut umume wong akeh. Dadi gak mikir iku ne. Alhamdulillah salat sangka 50 ras itu 50 karek mau 5. Nah iku malah penak iku wis. Pokoke kok mikir terbange barang sementing kesimulane dadi napa? Dadi napa? 5 ngono wis. Alhamdulillah namung kenapa? Gangsa. Tapi ganjarane tetep 50. Iku pun nikmat paling ageng wis iku penak iku saman iku saman. Ono cerita haulahu barang ono linuriyahu malah keliru kabeh domi hebat. Falam maru'ahu mongko sumangsane ningali sapa Sulaiman hu ing aras. Gitu hati-hati. Sampeyan sesuk kok katut kula ndak mikir domir bar. Mustaqirron hale tetep ono sakinan hale tetep. Endahu ono ing sandinge. Lah niki bener, mulane kula bener kula kan. Mestine aras sing gedhe iku muncule indahu ora kok tahta. Wonten tafsir kan? Ya hatta naba tahta kursi Sulaiman. Wong aras kok muncule ngisore. Iku kursine gedhe sepiro kok iki. Lah ya nek jeneng Quran kan falamma ru'ahu mustaqirran inda aras iku muncul ning sandinge ya pantes lah nek sandinge. Ngisore iku. Tapi kok dibantah Imam Suyuti kualat. Tapi aja barno aku terus malah harus jelas iki ning isore takbire tak tabar ngono takbir bareng. Ya pokoke angger cerita wis kedawan nggih. Meniku mendhawuhi Kanjeng Nabi nggih angger cerita mun kedawan niku pun Israiliyat. Iku pokoke la tusaddiquhum wala tukadzibu.
wis kedawan nggih, tapi nak sing cek standar nggih. Nggih standar. Mulane nak istilah Quran apa wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Terus nak dawuh Nabi la tusaddiquhum kaya aja geman benerno ahli kitab, tapi ya wala tukadimu aja gorohno engko nang jebule. Nang jebule napa? Bener. Jadi Kanjeng Nabi riyen ya ora mesti tegas. Wong saiki hukum itu harus tegas, kalau iya iya, kalau tidak tidak. Lah wong ora perlu tegas kok napa? Fala mara'ahu mongko pangsane ningali sapa? Sulaiman hu ing arsa Bilqis. Berarti roh budur nak cara cerita sing wingi. Kok dadi akhire iku dadi no. Aneh-aneh. Fala maro aku mongko semangsane ningali sapa Nabi Sulaiman hu ing aras mustaqiran hale tetep ae sakinan tegese tetep indahu ana ing sekelilinge utawa sandinge Sulaiman. Pokoke ora ning isore lah. Kala dawuh sama tak ceritani ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku korban cerita Sulaiman. Ya korban tenan. Wong Yahudi seneng Madinah itu terpelajar. Terus cerita kerajaan Sulaiman itu berlebihan. Bojone wake, pasukane wake, berlebihan. Ketika dengan gaya berlebihan itu nganti wong Yahudi ku yakin nak Sulaiman itu raja. Wong Nabi kok ngeloni wong 1000. Wong Nabi kok kegiatannya amen baris. Kewan-kewan diundangi terus dibaris. Iku Nabi ora kegiatane dakwah kok amen baris. Kewan bojo 1000. Iku terus jadi fitnah. Sehingga ketika Nabi Muhammad nyebut Sulaiman mimbainil anbiya, iku wong Yahudi ngritik. Ungdur ila Muhammad, yadhkuru Sulaiman ma'al anbiya wa ma huwa illa sahir. Delok le Muhammad kancamu, balamu, ngono kok ngaku nabi. Wong Sulaiman kok diarani. Nah, akhirnya Allah nurono ayat wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasas sihr. Mulane kula tak terangno wae. Mergo cerita berlebihan terus dadi bulet. Misalnya kayak santi-santi cerita Nabi Sulaiman berlebihan. Manuke wakeh kewane akeh ngomong-ngomongane ambek manuk. Manuk iki ngene tukaran didamekno terus dari suwe-suwe santri sing ahli fikih. Kapan dadine nabi kok kegiatannya men mbek kewan terus malah repot. Mulane kula sebagai wong alim ya keberatan ana balik cerita Sulaiman semut ngene batin. Kula sing wong alim usul fikih terus bingung. Oleh dadi nabi kapan caca kok ora mulang-mulang qiraati ta ikra. Wah men geger mbek kewan. Wong kewan wis ra mukallaf, lha apa menjak omongan wae ora ana hisab, ora ana swarga. Neraka. Kene sebagai wong alim kan bingung. Dekne wong ora alim ya ora bingung cerita tenang wae ndek iki. Lah ya kewan kok dilibatno terus lha apa wong mboten napa? Mukallaf. Hakikate nggih mboten ngoten. Nggih Sulaiman iku sering dakwahi manusa termasuk dakwahi Bilqis. Iku ketok nabi nek mergo dakwahi. Lah iku bener. Soal kewan-kewan liyane iku mbaturi maca tasbih kaya zaman Nabi Dawud, wa tayra mahsyurah kulullahu awwab. Saya istilah yusabbih nabil asyi wal isya. Wis ngono to. Lah ada pernah cerita-cerita berlebihan semua macam-macam. Kemudian nak cerita Nabi Nuh. Kewan loro dijupuki kabeh, tangan kanan untuk lanang, tangan kiri untuk wedok. Wong dikandani ra oleh hubungan intim sing melanggar asu ya. Iya Mas ya. Lan dipasutno nak kawin ungkur-ungkuran bodho wis padus. Kula ora roh nang nganti tok kono-kono iku terang. Kula sing wong alim ora roh kok dene ra ngalim roh. Sing melanggar apa asu kok. Nggih. Sing gak ambek kucing yo ora sing roh ya. Asu mbek kucing tak kucing tok apa asu tok? Asu mbek kucing. Mboten sing melanggar akhir hubungan asu ya. Ambek kucing ya. Lan aku kucing dicoba terus akawin gak bunga. Oh no. Lah nek ngono-ngono iku wis pokoke la tu sediku. Ana juga. Lah takok. Lah cerita sak benere piye Gus? Seru, kowe seru. Lah seru piye pokoke seru. Lah perkarane ceritane wis do didi, wis napa? Ya soalnya ngoten niku. Lah pancen nggih kuwata sangat. Nggih wau nganti saking banjire cerita Bani Israel teng pundi Madinah, nganti Nabi Sulaiman dadi korban ya mergo karena terlalu kuat sehingga nyuwun sewu muk disangka sebagai penguasa. Ketika Nabi Muhammad nyebut iku nabi malah dinyak wong Yahudi. Delok Muhammad wong Sulaiman kok dianggap nabi. Akhirnya ayat wattaba'u
matat lusyayatinu ala mulki Sulaiman. Jadi hakikate Sulaiman ki nabi nggih. Nabi kita yo yakin Nabi Sulaiman nabi, orientasine yo dakwahi tiyang supaya masuk Islam. Mulane mengke tengguri wonten ayat wasaddaha maka nasta'budu min dunillah. Sulaiman adalah orang yang menghentikan Bilqis dari sifat kafir. Nggih wasaddaha maka nasta'budu min dunillah. Sulaiman itu siapa? Orang yang menghentikan Bilqis dari menyembah selain lah iku ketok nabi. Coba mencerita kewane sembok. Ya pancen nyata, Sulaiman nguasai kewan ya nyata, tapi ora usah mbok dramatisno sing ngono berlebihan. Sing perlu berlebihan gini wa saddaha maka nasta'budu napa min dunillah. Sulaiman berhasil napa ngislamno sinten? Bilqis. Falamma ra'ahu mongko semangsane ningali sapa Nabi Sulaiman ku ing aras mustaqiron ingkang napa manggon sakinan indah. Kala dawuh sapa Nabi Sulaiman hadza min fadli rabbi. Hadza utawi kiai jan tegese nekakno limaring sun lan ada sing fadli rabbi iku fadhole pangeran. Asif bin Barkhiyah rasa tersinggung, nek dekne wali rasa tersinggung. Ngongkon-ngongkon tenan jebule ra muni matur nuwun muni bareng dik pinggire jare pangeran, jare Nabi Sulaiman, wah iki fadhole pangeran iso. Dadi Asif dibarro. Ora kok kowe kok hebat ora semeneng ae Sulaiman. Hadza min fadli. Nah, nek Asif wali tenan ya ora tersinggung. Orang saiki yo ngamuk. Piye ora nyebut aku sik. Hadza utawi nek ana aras limaring ingsun bihi kelawan ikilah napa? Napa kula rujuk Asif ya? Kula yo ora roh. Sama nak rujukna kula ku Asif napa Nabi Sulaiman? Apa beda-beda neh? Aduh ora roh. Falamma ra'ahu mustaqiran inda qala Sulaiman ngono nggih? Sulaiman apa Asif? Sulaiman, sakno to kaya Sulaiman. Sebuah kala dawuh umume kiai-kiai nggih ngrujukna sinten? Sulaiman. Kala dawuh sapa Sulaiman hadza utaiki azan libi. Min fadli rabbiku setengah. Utahe nekakno li keding sebi lan aras min fadli rabbiku setengah sanggeng anugrahe pangeran ingsun. Allah nak maringi anugrah tujuane liya bluwane. Supaya nguji sapa wa taala ning ingsun, ai liyaqtabironi supaya nguji sapa wa taala ning ingsun. Ingsun diuji intine aashkuru am akfur. Aashkuru ana ta nyukur ingsun bitahqiqil hamzatana ashkuru wa idalisaniati alifan ashkuru wa tasbiha lan nasilna alif wa idkhali alifin bainal musalla sing ditashil wal ukhra lan ya wa tarki lan tinggal idkhal am akfuru ta ngafiri ingsun nikmata nikmat kabeh nikmat sing diparingno Allah ning aku pilihane loro aashkuru am. Jadi kafir ora mesti kafir keluar saka Islam. Kadang kafir maknane mukabile lawane kata syukur nggih. Kados niki ashkuru am akfur kados la in syakartum la zidanakum malaing. Dadi kata kafir ora mesti seru keluar keng Islam ning mboten. Wong-wong saiki ora tau ngaji. Ngger muni kafir maknane keluar saking napa? Islam. Mboten mesti Quran piyambak bahasane kata kafir ora mesti keluar saka Islam. Nggih kados ni ashkuru am akfur. Kados Nabi Musa ngendikan apa? La in syakartum la zidanakum walaing kafar. Jadi maknane kafir itu kadang perbandingane mboten syukur, nggih mboten napa? Syukur. Jadi kafir itu kali ada kafir ekstrim yaitu bandingane mukmin. Nggih kafir versus mukmin nggih niku ekstrim. Mukmin lawane kafir. Tapi ana kata kufur bandingane kufrun nikmah ambek syukrun nikmah. Ngono niku kudu ro. Am akfuru to ngafiri ingsun nikmata nikmat. Wa man tisapane wong syakara nyukuri sapa man hakikate fa inna ma yashkuru li nafsi. Monggo ang mestine nyukuri sapa wong di nafsi krana awak dhewe ne wong. Ai li ajliyatikse krana awak dhewe ne wong. Li ana thawaba syukrihi krana sak temne ganjarane syukure wong ya lahu iku manfaat kedhe wong dhewe. Wa man tisapane wong kafir ku ngafiri sapa man nikmata ing nikmat. Fa inna rabbi monggo sak temene pangeran ingsun ghaniyun. Iku zat sing semuge ora butuh an syukrihi sangi syukure wong. Wong sing ngafiri nikmate Allah ora butuh dekne. Karimun tur Allah iku zat sing lomo. Termasuk contone bil ifdal, termasuk Allah tetep maringi nikmat alaman ing atase wong yakfuru kang ngafiri sapa man ha ing nikmat. Walam